Assalamualaikum lur, mantap, salam, yuhu. Iki lur, ngatung lur, ngatung. Kowe iki lho lur, nek duwe karep, kowe lho gur garing ngatung di wong tuwa. Lah yen aku lho, aku ngatung sapa? Iyalah, nek aku ngatung ki lho malah dipentung di wong liya. Kowe penak lur, ngatung wis dikei wong tuwa. Nyah nyoh. Iyalah, kaya ngono kok wis ra bersyukur. Lah aku lho, ngatung malah dipentung wong liya. Hah?